Ini penjualnya adalah Krisdayanti. Hecah. Jadi iki ngono dokumentasi selama aku ning Cepu ning gone Dimas Zainal mbek Lek Damis. Iki tolong deloken sampai entek dan ojo di skip iklane ya. Tolong. Jadi iki yo PTW Cepu dalam rangka arep collab mbek Dimas Zainal bareng Bro Ali. Oh, mantap. Bro Robeko. Bro Fatah. Mantap. Jadi ya acara ini roasting Dimas Zainal iku ning kafe ning salah satu kafe ning Cepu dan aku jadi salah satu hoster e. Kok kayak piye videone delokan video iki sampai entek. Makanya seru-seru iki. Oke, super. Bro Ali, ngapain bro? Wih, nunggu nopek. Nunggu nopek? Iya. Nopek ngapain? Arep apa syuting ya? Syuting, bro. Syuting keluarga super. Keluarga super. Episode piro iki? Episode piro? Episode 10. 10, songo. Songo. 10. 10. Ki apa salah satu kunci sukses channel Dimas Zainal? Timnya totalitas kan? Seno. Tas kia totalitas sama. Ya, totalitas. Guys, jadi ini ada di Cepu Blora guys. Aku jadi pelayan kopi santan. Kopi santan. Terbaik di Cepu dan Apa itu? Blora dan Kopi santan tuh apa itu? Kopi santan tuh kayak apa tuh? kopi Kayak yang gimana? terbuat dari santan. Oh kayak terbuat dari santan. Santan terbaik di sini. Gitu. Ya. Bedanya sama yang lain apa? Bedanya ini penjualnya adalah Krisdayanti. Oh mana ya? Krisdayanti. Krisdayanti ku? Krisdayanti. Iya. Malu ya. Ini ya kopinya ya. Ya, iya bro. Ini juga ada yang nge-vlog nih. Nge-vlog. Namanya siapa namanya? Mas Rizky Putra. Rizky Putra. Nanti ikut syuting. Saya tagnya malam bagian tuyul. Oh tuyul, bagian Saya tuyul. pemeran tuyul di film Keluarga Super. Kalau untuk hari ini enggak? Untuk hari ini mungkin enggak. Nanti malam paling. Nanti malam. Aku pas aku mas di Perono kan juga mas kono. Raine. Yo gini. Kowe lewat tau ber lho. Oh ngene ya. Juga ekspresi ini kono. Ada dibuka Joko. Nah, iki suasanane ning warung ning ndi? Nggone? Wang Cepu. Kopi santan. Kopi santan Cepu ya. Nunggu nopek syuting. Ngopi sik. Mari ini terus Balik Surabaya. Oke. Siapane ya ngene iki. Ndone. Hari. Ya. Aku sini kono, aku saya tak gede rono. Nyari. Kene lho. Aku ning kono Mas. Terus Tim jasa. Apik tuh. Dimas Zainal. Masnya ini nanti halo. Halo. Masnya jadi apa nanti ini di Super? Ikut scene enggak ini? Ikut scene ini? Enggak. Jadi kangong ayo. Enggak ngekang. Hari ini enggak ya? Enggak ikut ya? Enggak. Kalau yang kemarin-kemarin enggak juga. Tapi nyemel iya. Enggak juga ikut. Terima kasih. Tim gembira, Mas. Penting tim gembira ya. Support system. Mas Ali.
Bro. Pakai lho, rak lambe. Kowe. Pucuk iki ya. Terus rumput ya yo. Wes, ngene ya, penting kowe saiki dapat krono. Ya. Di TKI Bosem. Ya. Kowe nek ketoke apamu apa jenenge terbelit dian. Bodohane wis wis entek 15.000 kuwi. Hubungi kancamu banding terminal. Oke, nah terbit hutang, ada sumpet, apa mungkin bakal mati. Ya, wis ngono ae ya. Anu ya, biar kontak. Oke, siap tuh lagi kali. Ya, apa dhisik mati hidupan. Afrika Blula. Bakal ini saja banyak bingung dulu ya. Mas Dimas, nih Oh. Oke, untuk Mas Nopek dan teman-teman Mas siapa? Mas siapa apa? saja? Ini Mas Nopek ini, Oh, channelnya Mas Nopek, Nopek. channel Mas Nopek. Ya, untuk Mas Nopek dan teman-teman, terima kasih wis dolan ning kene kanca-kanca Loryo iki sama anu Pe, Rene Pe. Ki piye iki? Didolani Mas-mas saka Surabaya iki tambah Seneng banget coy. Gila, seneng banget. Oke, tambah seduluran Pe. Tambah seduluran. Dulu Mas Dim anu dijak main. Oke Mas, Nopek dia Loryo jelali tintani ning kontene Dimas Channel keluarga super Mas Nopek bakalan ngisi ning Ya. Loryo dadi apa? Dituntani wae. Ya Pe ya. Terima kasih, terima kasih. Makasih lo Mas yo Ya. apa dolan rene Mas. Siap, siap, Mas. Masuk apa lho? Oke. Pamane dolan rene kudu mampir ning kene. Kene. Kak ngarep kene becoke Pe. Kono kamera utamane kan ini. Sampai mati berene. Kene kamera kene. Kok piye? Jago sarung itu ya? Sarung. Apa ning isor? Mau buat konten apa lagi, Bro? Manusia super, Bro. Manusia super. Ya. Apa itu manusia super itu apa? Konten anu tanya jawab. Tanya jawab. Kehidupan suka duka manusia. Manusia. Kreatif kok ide nih. Duka semua. Mana suka. Sini nek petuk ngene iki mau petuk nyambunge, Mas. Petuk wong petuk ngene iki lho. Iya. Ngene iki mau nyambunge, Mas. Engko setelah iku terus nama asli sampean Nopek, Yon. Arif Novianto. Arif Novianto. Ya, sampean jelasin nggak? Nama saya Arif Novianto, biasa dikenal sebagai nama panggung Nopek atau P. Terus umur, terus pekerjaannya sebagai apa wis? Mungkin beri lagi tak kayak pertanyaan. Udah ngomong saya ya. Ya. Action. Nama jenengku Nopek. Assalamualaikum saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Nopek. Jeneng asline Arif Novianto. Oke, Loryo, manusia super iki mengangkat seorang Mas Nopek. Nopek. Mas Nopek iki adalah komedian stand up komedi sing wis pernah melu Suca Mas nggih. Suca pinten Mas? Suca 3 Indonesia. Suca 3 Indonesia. Acara roasting Dimas Zainal itu tiketnya 5.000 kok waget to. Roasting lho ya. Stand komedi lho 5.000. Paling-paling 10.000 ya. Ya ampun. Ambek Kinderjoy lah Kinderjoy. Iya iya. Kalau gitu terus mau nek kono ana cegatan. Gitu. Cegatan iya polisi. Iya tenan. Cegat aku. Pakmu polisi. Polisi. Oh polisi. Lucu ya cari. Mantap-mantap. Ini pacarmu nanti. Ini molo wi Mas yo. Yo. Ojo wi. Aku mengikuti kehidupanmu. Wes, ini nyapa ya? Loh, sampean kan kuliah di materi, pengen roasting Mas Dimas. Orang duwe aku ngomongin api. Kok ngapi. Aku ini pengen silaturahmi. Pengen silaturahmi. Nah, kan dolan Mas Nopek. Yo, tinteni lho yo iki apa yo kok karo Mas Nopek. Dek iki apa subscriber sakmono iki tanpa konten-konten giveaway, bagi-bagi hadiah sing diben oleh subscriber. Iya, luar biasa. Ya ta, Sih? Oke, Mas. Tepuk tangan lho, Bro. Dua Nopek. Tanpa giveaway 500.000. Iya. Oh, tapi nggak dukun. Iya. Dukunmu tak sing giveaway. Bagi-bagi menyan. Agak susun. Aku seneng karo Mas Dimas sih soalnya iki lho. Apa merubah stereotip lho, Bro. YouTuber kan kudu Jakarta. Iya. Sing sinematik sat-sat dan pamer-pamer kekayaan. Dek konten kesederhanaan tapi der ndelok banget. Tapi soalnya enggak pantas ngarep melek-melek Jakarta. Pantas sapi. Mosok arep unboxing sembokan. Sembokan drama soalnya. Unboxing sembokan. Mukbang
momen anjungan. This away kletong. Karek nek BBK. Masuk. Yes, ben ngono-ngono wae, konten sederhana wae. Ki ana sampean ya, sampean iki ngerti kontenku ki sing pertama awal konten. Kok Instagram lho, kan biyen iki to nganggo ya apa dalam proyek mau ngoceh ngawur. Terus kowe buka YouTube. YouTube kan moro-moro kowe wis sambat kowe konten pertamamu. Moro-moro channelmu dicolong wong lho. Bisa lagi video pertama wis sambat ta. Kira-kira bersahabat nek Mas aku Mas. Kehek. Kowe yo kahek ya. Kehek nek. Kehek nek. Tapi aku gak roh iki perkarane apa? Kok bisa kahek ya? Korone iki ya pengen iklan. Heeh. Tak klik link bablas. Wah. Ya tapi alhamdulillah sudah balik Mas. Ya alhamdulillah. Tapi semenjak kowe kahek aku yo rada ngesakno. Ngesakno soalnya apa gara-gara kowe kahek kan mlebu rumah sakit to. Iya. Nah tak deloki makmu iki bar kowe kahek malah sering update konten gitu ya. Ya Pak. Curiga. Politik bos. Politik biasa. Ya ya. Dimas geblak namanya rajin sedina seping telu nah. Lah ya ta. Kontennya bukan nih jajal channel lek games sih. Dino iki wis upload apa ya? Yesus. YouTuber kadang ngedit seminggu lho, lek sedina telu. Tipes Kebutuhan. gua kira Manohara. Manohara. Soimat. Heeh. Ayo ning. Wih ngene ya, opening ya. Opening. Ya sampe dan. Saya. 7 jam yang lalu. Delok dhewe. Ya ampun. Delok. Unboxing hadiah dari Bu Sinta itu. Masak jangan waloh. Ini sing delok ya rowangi. Masak jangan waloh. Dan iki kan ning rumah sakit to, mesti wis suwape terus sampean yo. Konten terus hingga macam dipateni kan. Pendeke sing melejit. Luar biasa. Tapi apa anake, Mas? Anak sing kurang ajar. Ya ini konten gitaran itu, kowe nyanyi apa? Sing wong mati lho baby lho. Iya, sing video iki. Neng real lho. Dan wis sing delok ra akeh. Akhirnya nggawe konten karo makmu. Terus munggah-munggahe channel kuwi ngeprank sapi. Terus ngeprank apa nah iki? Tatoan. Pokoknya makmu pakmu mbok prang-prang. Kuwi dosa lho ngawur. Kurang ajar lho. Kowe ngono terus wis seksa ning neraka. Wis eling iki, ajab-ajab iki. Indonesia. Wong iki awake wong ndase wong pari. Eling kowe. Iso do di mulut diajak wong tuamu lho. Ini ki awake wong ndase silver pipe button. Ngawur wong tuwa. Cuma ngono. Wong jenenge urip yo azab mesti. Iya. Wes ben mati hati-hati malaikat ini duwe YouTube tiba. Aku yo asli iri karo Dimas Sena. Nang piye konten-kontenmu kan karo makmu to? Makmu iki bombastis lho. Dan aku yo duwe mak aku pengen tak ngono mak lan konten ya. Tapi makku ora iso ngomong karo kamera gak iso. Makmu kan wis sawar ngomongnya. Makku ana kamera dada. Gak iso gaul. Sapa iki ngono? Tapi menurutku wong rada aneh. Aneh apa? Dhek iki wani lho karo wong tuane. Make pake iki diprank, wong tuane iki digarai lho. Tapi dhek gak wani karo pacare. Iki lho karo lho wani. Aku ora info iki. Ya ampun. Info kok di info teko kanca-kancamu iki ora wani karo sapa serondeng iki. Wero ora. Sing kudune mbok wedene wong tuamu, duduk pacarmu. Goblok aja iki. Dan dia ini tahu gawe iki lho, surat cinta karo pacare ini dikai materi 6.000. Muatane ya. Iki arep pacaran karo ngelamar kerja. Gak mesti ijazahmu mbok tinggal ngono. Pacaran gawe seragam hitam putih.
Pacaranmu di supermarket Bravo. Dan seluruh Bravo benar. Surabaya Bravo. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.